Matur nuwun panjenengan tasih mriksani Yogyawarta. Para pamirsa, kejawi kangge budidaya maneka warni tanaman olah tetanen, lahan pasabinan ugi saged dipun mupangataken minangka kangge blumbang budidaya ulam nila. Asilipun sae lan saged kangge nyekapi panyuwunan peken ingkang inggil. Dumugi wekdal sak menika kabetan ulam konsumsi tansaya kathah. Inggih bab menika ingkang salajengipun dipun mupangataken dening warga kangge nindakaken usaha budidaya ulam nila. Usaha ulam nila menika tumados saking ulam konsumsi menapa dene winih ulam. Usaha ulam konsumsi panyuwunanipun kathah semanten ugi usaha winih ulam. Panyuwunan winih ulam menika boten kawon kalian ulam nila konsumsi. Keporo kadang tani ulam kualahan anggenipun nyekapi panyuwunan winih ulam menika. Milo, sawene kadang tani ing bantu lajeng mupangataken lahan pesabinan minangka kangge blumbang budidaya ulam nila. Ing laladan menika wonten watawis tigang blumbang ingkang dipun budidaya dening warga kanthi cara klempakan utawi sesarengan. Budidaya mina kanthi cara klempakan asilipun langkung sae jalaran para warga sami lelinton seserepan informasi sarta ngelmi. Kajawi menika keamananipun langkung murakabi. Panyuwunan peken dumugi perkawis winih lan pakan saged langkung terwaca. Sedaya samukawis ingkang gayut kalian kabetan kadang tani pambudidaya ulam saged dipun tindakaken lumantar klempakan. Budidaya ulam kanthi cara klempakan menika pancen gadhah mumpangat ingkang kathah. Kejawi kamuntenan ekonomi warga masyarakat ugi tumut regeng, para wirane boten kedah nyambut damel ing jawi dusun. Ngrebasaning sesakit ulam ugi lajeng dados tanggel jawab sesarengan, jalaran menawi wonten setunggal blumbang ingkang katra omos sesakit, blumbang sanesipun ugi saged kenging jalaran sumbering toyo sami saking lepen inggil. Mekaten Henry Saputra lan Abdul Rohim Asung, Palapuran.